Angel lho dadi pemain humoris ki. Nek ora lucu dipaido, nek lucu engko dikira ming gojekan. Lah coba sampean wayangan Dewata ora nganggo lucu. Apa betah sing delok? Oh. Pak, Rene. Lah ngopo? Asaku senget kok kene gabung kene. Oh iya. Wis nang kene jagongan wong papat bae. Semar, Gareng, Petro, Bagong wis ora ketambahan wayang liyane ndak ngisro. Ha iya. Menurut kowe piye karo kahanane Covid kaya ngene? Lah aku yo. Aku radong ngono. Iki ade ra iso pentas blas iki panggung-panggung do dilarang iki. Jebur sing dilarangi ora mung merokok